Aku ketemu pisan Dreniken. Ancen kula kalian nikan kena kembar Sinara Wedi. Wong sing tak tresnani riko ninggalake aku. Liwat tembang kangen Mubeng. aku nitip tresno. Kemuka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamret gambare kauget-uget to. Oh iya iki ya kae masuk bintang tamu, tamu tak diundang iki. Nah, Kae kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Doku semua ayo, Ndek. nah saderengipun bintang tamu yang lain Ya, sing kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget yo. Wah, nganggo lah. Iya, Mas. Nganggo ngosos barang. Kena Kah. Ayo Kak, kowe dibane nesu dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Kok Iya Mas, kalau sing Eka. Hah? Jare Eka kok niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya iya iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis Asik. rene. Wis tekan kene Wis. Oh ya wis ra sida. Heeh. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono lah kowe Ah. jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak Aja Sar. kuwatir, aja Pripun? kuwatir engko aku tak paringono. Lho. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono wong. Aku yo mung derek Mas. ora dibayar. ketoke ngomong iki halus mlipir tek tane ngemis. Lah yo kene nggogur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Ah. Mas Bayu Aji. Ah, Bayu Haji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Ah. Nika bayi tabung. Ah. Sing arep. Ayo, ayo. Nduk. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut Apa wong dalange kok. bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis Nesu. ora bayi tabung bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya Kak, apa kono, Kak? Heeh. Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan Sik, dipun iki, pundhut. Gini. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Nggih. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau kategori. jenengan sing pucet to. Hmm. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucat? Dan nandangi sakmono kae ngendang karo apa-apa, nembang ah. barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane kowe dipasang ning pamflet? Nah. Wong ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur kok wis kalah karo kae. Lah Nah. lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi iki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Nah, betul. Oh, iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso. Ah, sik, rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mason. Mbak Niken meneh Ken ya ketok Allah. bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya Terus ampun. iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Oh, aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe kok. Eka Mira sumber tak kon budal. Bis po. Mbak Niken, Wong kok rumah Mbak aku. Niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan Dreniken. Ancen kula kalian nikan kena kembar Sinara Wedi. Sinawur. Sinara Pasir. Nah, iya. Yen ngapi yo aku dhewe. Nduk arep apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, duh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus- Lagu lah. Niki wau Tresna Waranggana wonten ing ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae sing Lah seragenan. nggih niku seragenan. Apa? Oh, nggih. Beto iku seragenan oh. Nggih, lagune Piye niku. ta? Apa Kak? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kak, apa Kak? anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune Spelok apa Slendro? Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang- sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, Nggih, ngono kok. nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gondheke, miki. Yo, Jenengan sing goceki. Heeh. yo,
tembang kangen dening Mbak Eka uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka uget-uget. Irunge mekrok. Dalang opo iblis to jane. Jane pas wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu mau jane pas kuwi lho. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik ora? Ora. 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 Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Iya. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Iya. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilani rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Nah. Ayo. Sing dites suarane kendang. Ano. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok digo mulai ngendang. Oh, ya kendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter, heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bledug-bledug. Nah, saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan Kas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya. Ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke, buktikan. Mas Gareng, Apa? joget. Oh, ya ora konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing bekso ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Nyokek yo. Karo joget. Iya lho tangane gur loro kok iso malah joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Pokoke diegolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Nah, yo. Wayah wengi udan krimis rahu wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Lilo-lilong sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak nampet semuanya uget liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kanggo kangen iki semuanya uget liwat tembang kangen aku nitip tresno Ya. apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu Engko pas ompak kendange diselehke joget. Yo.
Awas. Asik. Sayang anak, sayang anak. Liwat tembang kangen uga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi. Ya Tuhan, Liwat tembang kangen mubeng. aku nitip tresno apa pancen sliramu Awas. wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manise esamu aduh lewat tembang kangen aduh iki wujud katresnanku. Baik, Kak, terima kasih Matur sudah nuwun. berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Kok iso? Isi madu. Nggih, Iya. matur nuwun. Tegese piye, Mas? Bathok bolu isu madu niku Keping. cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten? Coba jenengan Kok jelaske. pelajaran meneh to ket mau. Iki lho, kendangane ya apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Aja kasing-kasinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete ya Ah apik. jogete ora, jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal, ini. Ora, piye? Liwat tembang kangen aku nitip tresno terus ya bener apa pan terus nah ngene iki ajar setruk nah ngono terus dadi nek pamane iso nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Wajar setruk. Iya, iya. Mbak Eka, terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pasar Madi dingaturaken panuwun Pak Jun. Wau panjenengane tindak duten pondokan to. Wah, goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, lah mula didhuwurke to. Iya, sesuk bendur. Ya didhuwurke ya. Ngene malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan kok. Iya, iya. Makasih Mbak Eka. Asik dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng.